Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-sadisah an Abdullah bin Mubarak, man shalla kulla yawmin isnatai asyrata rak'atan wa hiya rak'atani qabla subhi wa rak'atani qabla dhuhri wa rak'atani ba'daha wa arba'u raka'atin qabla asrin wa rak'atani ba'da maghribin faqad adda haqqas salat. Diqauli sallallahu alaihi wasallam, rahimallah imra'an shalla qabla al-asri arba'an. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yusalli qablaha arba'an yafsilu bainahunna bitaslim. Man shalla arba'a raka'atan qabla al-asri harramallahu badanahu 'alan nar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma min 'abdin yusalli lillahi ta'ala fi kulli yawmin sintai asrata rak'atan tatawuan ghaira faridatin illa banallahu lahu baitan fil jannah. Makalah sing nomor 6 dipun ngendikaken saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bilih sinten kemawon sing setiap dinane nglampahi salat pinten 12 rakaat. 12 rakaat niku rakaatani qabla subhin, 2 rakaat sadurunge subuh. Barang ngendikane Mbah Maimun, pokoke wong kok kapan salat 2 rakaat sadurunge subuh terus maca subhanallah wa bihamdihi subhanallah il azim wa la haula wala quwata illa billah, menika bakal dicukupi sekabehane urusan dunya kalih urusan akhirat. Wa raka'atani qabla dhuhrin, 2 rakaat sadurunge subuh, 2 rakaat sadurunge zuhur, wa raka'atani ba'da, 2 rakaat sabare zuhur. Ya, 2 rakaat sadurunge subuh, 2 rakaat sadurunge zuhur, lan 2 rakaat sabadane zuhur, lan 4 rakaat sadurunge asar, wa rak'atani ba'da maghribin, 2 rakaat sawise maghrib. Faqad adda haqqas sholati, mongko wong mau bener-bener wis nglakoni salat tenanan. Dadi nek urung nglakoni 12 rakaat iki berarti urung patek urung patek salat itu. Mergo ngendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampeyan kuwi mesti yakin itu ya yakin, wa kullu ma ata bihir rasulu fa haqquhu taslimu wal qabul. Kabeh perkara sing digawa karo Kanjeng Nabi iku mesti wajib kita amini lan dilakoni. Mergo awak dhewe duwe keyakinan bahwa dongane Kanjeng Nabi ku mandi, dongane Kanjeng Nabi mesti mandi. Kanjeng Nabi ndonga man apa jenenge, rahimallah imra'an shalla qabla al-asri arba'an. Jadi kapan wong gelem salat sadurunge ngasar pira 4 rakaat, sampeyan kuwi wis entuk dongane Kanjeng Nabi. Ya sampeyan wis entuk. Sing penting sampeyan kok umpama ora nglakoni, ora krana ngremeh apa sing dingendikano Kanjeng Nabi, kaya ora butuh sampeyan. Rahimallah, muga-muga pangeran melasi wong sing salat 4 rakaat sadurunge asar. 4 rakaat, Kanjeng Nabi salate 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Iku ngendika Kanjeng Nabi. Wa man shalla
Jadi jenengan nek salat 4 rakaat sadurunge ngasar iku wis rahimallah didongakno karo Kanjeng Nabi wis mesti. Ngendikane Kanjeng Nabi malih man shalla 4 rakaatin qabla al-'asri harramallah badanahu 'alan nar. Sapa wong sing salat 4 rakaat sadurunge ngasar harramallah badanahu 'alan nar. Ngendikane Kanjeng Nabi sing sapa wonge gelem salat 4 rakaat sadurunge ngasar Gusti Allah ngaramno jasate awake mlebu neraka. Jadi nek sampean salat apa? Qoblal asri 4 rakaat. Ma min 'abdin yusolli lillahi ta'ala fi kulli yaumin. Ora ana kawula sing salat sunnah krana Allah Subhanahu wa taala 12 rakaat ing dalem sedinane tatawuan ghairu fardhatin sing iku sunnah ora wajib illa banallah lahu baitan fil jannah. Wong mau bakal digawekno Gusti Allah apa omah nang gone swarga. Nek sampean percaya nek gak percaya ya wis yo nek percaya. Paham nggih? Mati dia. Tenggene mriki dipun ngendikano amwalu ahli zaman ma'ada fiha al-barakah li'adami ikhrajihim az-zakah fa khalatat amwalahum wa muamalatihim al-fasidah wa ghairu dhalik ma'ada illa ikna minha bil qalil. Dipun ngendikano ake-ake bondone wong ing dalem iki zaman, ake-ake wong bondone wong ing dalem saiki zaman iku ma'ada fihal barokah, ora ana barokah. Kula ndek wau niku bar mangan apa berkat. Kula cerita zaman biyen niku rumah saku berkat di buntel godhong jati. Ora ana lawuhe, rumah saku enake ora karuan. Jadi kaya saiki kaya padahal iwake gedhi wong kiyaine, mesti gedhi. Iku yo hawane tidak senikmat zaman biyen. Menawa wae barokahe dikurangi. Mergo apa? Mergo wong iku kurang anane sedekah utawa kurang anane ngetokno zakat. Dadi kapan wis zakat iri ora gelem ngetokno? Ya bener ana bandane, bentuk akeh ana. Tapi ora cukupe ya ono. Ketoke akeh tapi ora cukup. Nek barokah ketoke sithik tapi nyukupi. Jadi ngendikane kiai ana bondo kok ora barokah iku mergo apa? Siji kurang zakat. Nomor loro fa khalatat amwalahum wa muamalatihim al-fasidah wa ghairi dzalik. Dadi entuke rezeki iku sangka transaksi sing ora nganggo agama. Transaksi sing salah kaprah. Kapan transaksine cara adol tinukune? Mergawene wis ora nganggo barokah apa ora nganggo aturane agama. Berarti bondo sing mok gawa iku ilang barokah. Lah sampean apa iso mergawe sing bener nek tanpa ngaji, tanpa duwe ilmu gak ngarah iso. Wis sampean pokoke ngene, ape mergawe maca bismillah. Bismillah itu maknane sampean merem angen-angen sampean ora iso mergawe
jaba pitulungane Gusti Allah. Jadi iki supaya bandane niku barokah. Dadi sedina iki wong duwe akeh tapi ngeluwe yo tambah akeh. Pekerjaane akeh ngeluwe yo tambah akeh iku zaman saiki. Sebab apa? Sebab siji ora patek barokah ing apa jenenge ora ngetokno zakat, nomor loro transaksi utawa mergawene ora krana Gusti Allah. Pun. Lah saiki salat, wong dikon salat 12 rakaat sedina. Kapan wong gelem salat 12 rakaat sedina, wong mau iku bakal didongakno karo Kanjeng Nabi. Siji, wong mau bakal diadohno saka geni neraka. Nomor loro bakal di bangono omah tenggone swarga. Lah saiki salat iku maknane ya zakat. Salat iku maknane ya zakat. Wong ngobahno keapian tangane iku jenenge zakat. Lambene ngomong sing apik iku berarti zakati lambe. Mripate dinggo nyawang perkara sing apik iku berarti zakate mripat. Paham ya? Jadi sing aran kitab napa iku? Sing aran kitab takrib niku umure menawa ana 100 suweh. Iku nek maca kitab ora kaya aku iki nganggo lampu, nganggo macem-macem ngene iki ya. Dadi wis tuwik. Tapi saya tuwa mripate saya padang. Ditakoki, "Mbah, sampean kok ora nggo kacamata, Mbah?" Ora di dhuwit. Ora ngono. Mergo mripatku iki ora tak nggo kejaba taat nanggone Gusti Allah. Dadi mripate, kupinge, tenagane iku ana barokahe. Sama nang di TikTok maca. TikTok sampeyan di TikTok. Alah soalnya gak duwe soalnya gini ya. Wong desa dene ya. Nang TikTok lu macem-macem. Ana biasane iku omong-omongane dokter. Diperkirakan 15 tahun lagi. Diperkirakan lho 15 tahun lagi. Cah nom-nom kuwi wis rusak ginjele. Cah nom-nom wis rusak ginjele. Wis do cuci darah. Jadi maknane ginjele wong saiki siji mergo mangane wis awur-awuran. Pokoke ora krating deng ya ora diom. Ya, kira-kira Mas Tonkas bocor kabeh wis kira-kira. Iku jarene TikTok. Jadi kan nudono apa? Nudono sampean wis didono rambu-rambu karo Gusti Allah. Kowe nek kepengin awakmu sehat tur barokah. Awakmu iku zakati. Awakmu piye carane zakati awak? Cara weteng ya mok lebone perkara sing halal. Tanganmu obah krana Gusti Allah. Ora ana liya-liya. Ya, kowe mau zakat, saiki bondo ora patek barokah. Mergo apa? Mergo wonge wis ora patek gelem zakat. Cara mergawene wis ora nganggo aturane agama, nganggo aturane dhewe. Nggih. Iku ora mari barokah. Mula padha ae sampeyan upamane metu apa jenenge nglakokno ragamu iki ora kanggo keapian. Sudah dipastikan wis ta lagi mergawe saiki ngono wis kuwesele ora karo. Andan saiki lho wong wis apa wong canem sampeyan ora tau krungu canem kok penyakit gula iku ora ana ya. Ora ana ben saiki lagi cilik kok penyakit gula, nek ana asam ora. Samane wis didono. Mangane Islam iku maknane selamat. Selamat saka apa? Sangka perkara-perkara sing ndadekno awake dhewe rugi lan celaka.
Kowe nek kepengin ginjalmu apik, jantungmu apik, atimu apik, aja mok nggo mlaku kejaba keapian. Supaya apa baro iku jenenge apa jenenge zakate napa Iki saiki sampean 12 rakaat. Dadi cara sampean ku ape nglakoni elek iku wis kangelan ku ya. Lah 12 rakaat kok sampean niku. Kok sadurunge zuhur pira? 2 rakaat, bar zuhur 2 rakaat, sadurunge ngasar 2 rakaat. 4 rakaat ya. Sabare magrib 2 rakaat. Lakoni. Iki kapan mau lakoni 12 rakaat? Berarti awakmu ki obahe luweh akeh nglakoni perintahe Allah timbang nglakoni nafsune dhewe. Dan kowe kudu yakin dongane Kanjeng Nabi mandi. Sadurunge ngasar umpamane zaman pas lagi loro awake, iso uga awake loro ora krana apa ya, ora krana kesalane, ora krana macem-macem, ning krana awake dhewe iku awake ora dikulinakno nglakoni zakati. Sirah dinggo sujud nang gone Gusti Allah ben ora gampang kena penyakit ngelu. Ngono Mas nggih. Yo, pokoke ngono. Kita kok sikil seneng-senengane sering pegel. Bisa jadi sikilku ora patek baro. Nah, piye carane nglakokno sikilmu kanggo sujud nang gone Gusti Allah. Mengane 12 rakaat. Semangsan sedina pira? Sedina iku 12 jam. Sampeyan setiap jame berarti salat. Sedina 12 jam. Ya 12 jam. Sampeyan salat sing sunah 12 rakaat. Durung sing wajib pira? 5 apa 17 rakaat. 17 rakaat. Iki uripmu iki cara mono wis barokah sekabian ya 12 rakaat. Wis ora sempat ngrasani wong ya. Pokoke kapan lambe dienggo perkara sing apik iku minangka zakate lambe. Lah nek lambe mau zakati berarti lambe iki dadi barokah. Ana wong ngandani wong ora percaya. Ora kok krana omongane ora bener. Ana wong ngandani wong kok ora percaya. Ora krana omongane ora bener. Ning menawa omongane kurang barokah. Ngandani anak bendina wis acung aja HP-nan terus wae. Yo ora diper. Ya, ngono ku sampean ku langsung balik. Taibuna ilallah. Kembali nang Allah. Maksudnya piye? Niti-niti muhasabah awake dhewe. Aku kok ngandani wong ora dipercaya. Iso uga lambeku lisanku urung tau tak zakati. Ora tau dienggo nglakoni keapian. Angger mergawe kaya bangkrut ae ya. Ngono ya ngono kuwi. Jajal awake dhewe di taibuna ilallah. Jadi aja nyalahno wong. Wis aja geman nyalahno wong, aja geman nyalahno wong sing mok kandhane kok gak manut, aja geman nyalahno. Salahno awake dhewe. Mergo apa jenenge filsafate wong Jawa iku kapan wong diding marana sing papat mara awake dhewe. Aja geman nyalahno wong. Dadi sing paling akeh mok salahno awake dhewe. Kowe mergawe kok sering ilang duwike. Mergo zakate menawa ya ora patek tenanan. Kowe pijet mat ora patek mari-mari malah mati semua pijet. Kaya aku akhirnya wong mesti mati wis sesat. Yo iso ke pancih lambene ora patek wis ngono ae gampang. Ora usah nyalahno wong. Nyalahno dongane dhewe, nyalahno kelakuane dhewe. Yo, dadi nek kepengin mandi ya, Mat, pengen mandi. Ojo pisan-pisan nglakokno tanganmu kejaba tangan kanggo keapian iku minangka zakati awak.
Lane salat iki ana zakate, ana hajine, ana apa jenenge posone, ana neh apa? Ana zikire. Jadi salat iku kabeh. Kapan wong salate apik, ibadah liyane kaya-kaya mesti apik. Nggih niku wong dianjurno salat 12 rakaat ing dalem sedinane supaya piyambake bener-bener sudah melaksanakan sholat sing tenanan. Al-Fatihah.